Ade, jenengan senggaki nggih, Gong? Iya. Nyenggaki nggih. Oh ngaten. Lah nggih sing nem lak ya nek senggakane. Oh ngaten. Nggih Bagong. Aku sing nenggaki kono ki sing tukang ngetokne dhuwit wae lho. Lah iya tak rene to. Kok ben ditambahi rene. Iya. Iki lho wis metu. Wis to. Nggih. Iya. Nggih. Iya. Diapik-apik suarane. Iya iya. Iya. Nyamat no. Ya. Wah, suara kok kaya ngono. Aja ngono reng aku ki keselak. Udut. Nah kan? Iya. Sing aku kudu rono iki. Iya, cedhaki. Iya. So sing lanang seniman Ya sono. sendiwati kaya ning lumpur janji sabar lan ora kesusu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu elo ya Sing nyenggaki kersane niku mawon. Wong ageng eksik suara suling ngumandang suarane lali keh bulane ojo lali agamane pancene yo ngono kudu eling sing pepareng Pak Bagong Dut kudu eling sing peparing ya nggih karo Gusti Allah. nggih Kepati anar malam minggu kutha soto pancen rame eo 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 ora sayo disayoke mampir mas monggo mampir mumpar mampir apa sida apa ora ben mampir dipun skecakaken rumiyin Sampun. Pak Jorong dipun skecakaken nggih Sinten? Nut? Oh nggih. Halo, selamat siang Mas Jalal. Enggak bisa jawang. Pak Jalan. Tula-tuli kepenak agamane ancane yo ono laku dhisik ora ngenteni digawe becik ora ngenteni
pun Kakang. Waduh, waduh. Role kayak dadi Iya. Damar Wulan. Alah. Kuwi jaman Oh biyen ngaten. gandrung kuwi. Lah terus nek gandrung siji nom siji tuwa ya kebeneran sing tuwa. Nih, barokah kowe. Rugi sing enom. Iya, iya, iya. Aje sampun katur Kakung sinten? Kakung hah? Nggih, Kakung Pasman. Waduh lebih Agek nelpon. nelpon. Agek nelpon. Marji jinemanipun dereng saged nggih menika sinom sampun dipun aturaken Nggih, Mbak, nyuwun ngapunten. Untuk pangapunten mbok bilih kirang res panjenengan ya. Nggih, nek cangkem kula dhewe malah iso kula. Nek diringi gamelan niku marahi. Iya. Lah ya, terus apa neh, Gong diatur kesan? Apa neh ki mau cian lali mang. Apa nduk? Tembang kangen no. Tembang kangen. Tembang kangen. Aja. Pakde mbok jenengan ditokke neh to. Neh no, kurang. Kurang. Wis dibuka niku wong kok ya. Wis. Lah iki Ayo sapa iki iki? guyon tapi nek metu tenan ya matur nuwun kok, Bu. Nggih, jenengan tuan rumah ta? Sapa iki kowe? Tuan rumah. Tembang kangen. Masih. Ah, berarti itu Ayo tuan Nita rumah. diaturkeun. Anje. Tembang kangen nggih. Lah sing enom kok metu ya. Yo, adek. Yo. Tembang kangen.
Halah halah. Wes, garek piro, Nduk? Ditung. Kembang rawe. Wes garek siji tok. Mbah Kakung. Niku pun. Non? Oh. Aduh. Pripun? Ong. Nggih. Heeh, buka sik wonge ijeh ning kene kok. Apa Gang? Setya Tuhu pring kuning. Pring kuning urung ya? Urung. Saking kula Mas sapa ki? Sukit. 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 Mas Sukit Timpeh nggih dipun aturaken. Lah, ayo sing dereng monggo, Pak. Jarang Sik, kok sik. Iki ketoke kurang banter, kok nek disedaki kan lho ya akeh. Ayo. Nggih. Tunggoni pokoke. Oh nggih. Nggih medal niki. Metune akeh. Nggih, serampat. Pak Jorong ngersake serampat. Diaturke mengko nggih, giliran Pak Jorong nggih, matur sembah nuwun. Jenengan ora tambah. Oh iya. Deleng-eleng. Ya.